samono kanthi kabireng kapangudi asmaraning para-para ingkang wonten ing Raja Padha. Para dewa kanthi tumurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno cah, jenengku Rendra. Gaene diceluk Sensei. Aku ning kene iki sebagai penggerak Sanggar Seni Wahyu Manggala Original sing manggon ning Desa Pacinan RT 10 RW 3 Kecamatan Balirjo Kabupaten Madiun. Pisanan ngadeke Sanggar Seni Wahyu Manggala Original kuwi nalikane aku sekolah SMP cah. Zaman semono kuwi aku duwe kepinginan utawa duwe kekarepan nglumpukno bocah-bocah utawa kanca-kanca sing sefrekuensi sehobi sing seneng karo kesenian jaranan. Mergo zaman semono kuwi kesenian jaranan lagi hit-hite utawa lagi ngetren-ngetrene, lagi akeh peminate. Mula aku pengen gawe perkumpulan kanca-kanca seni sing seneng karo kesenian jaranan khususe. Iki ngono acara suronan cah sing rutin digelar karo Sanggar Seni Wahyu Manggala Original ben taune nepaki ning wulan Sura. Kita bola saking pawasane Gusti Kang Amur Beng. Acara suruhan iki minangka wujud syukur awak dhewe marang Gusti Allah Ta'ala amarga wis diparingi kenikmatan dalam bentuk kelancaran pentas utawa tanggapan ning taun iki karo taun ngarep. Awite acara suronan iki ya jog pisanan biyen awit ngadeke sanggar iki ngantek tekan saiki iki. Tapi zaman semono ki ya ora asrame kaya saiki iki, mergo zaman semono ki aku cek posisi cek sekolah kelas 3 SMA, dadi cara dhuwit barang ki ya ora patek nyekel. Anake dhuwit ki ya ngandalno sangu-sangu sekolah ngono kuwi karo zaman semono ki bakulan pecut, bakulan apa leh ngarani celeng ngono kuwi, ngecat barongan, ngecat jamang barang ngono kuwi zaman biyen. Lah dhuwite kuwi ya kanggo muter neh kanggo kebutuhan sanggar ngono kuwi. Kepingin aku ya amprahe sanggar iki tetep urip lan iso nguripi
para generasi penerus khususnya bocah nom-noman sing seneng karo kesenian jaranan supaya iso terus nglestarekne keseniane iki ben ora punah. Ayo kanca-kanca, mbok menawa nek enek sing kepengin belajar bareng ning Sanggar Seni Wahyu Manggala Original, monggo kula aturi DM wonten ing TikTok-e Wahyu Manggala Original utawa langsung ae mara ning sanggar sing manggon ning Desa Pacinan, Dalan Patung Tani, RT 10 RW 03 Balirjo Mediun. Utawa goleki ae ning Google Map, ketik ning Google Map Sanggar Seni Wahyu Manggala Original. Monggo kula tunggu nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.